ngono. Yang jelas nih. Masa aku selawe. Sampean iki ini wanita lho. Nggih. Nuwun sewu. Kula jenengan terlahir dari rahim seorang wanita. Kok iso ngregani ngono iso selawe lho. Lah, pinten to? Paling ora ya 17,5 lah. Jare malah saya murah. Ya dalange yo ketoke dalu pinanggih malih dulur lanang sedulur wedok. Nggih, salim rumiyin. Alhamdulillah sehat nggih Kang Mas. Pangestunipun sehat walafiat. Jenengan nggih sehat mawon to. Pangestu panjenengan sak kanca kula diparingi sehat senajan radi glerek-glerek mboten sekeco tapi pinanggih sedulur lanang kalih Mbak Yu wedok kula semangat 45. Seperti malam hari ini. Inggih. Bidal saking Ponorogo jam pinten? Wow, tabuh gangsal. Gangsal nggih. Injih ngapunten radi randat ngaten. Rawuh mriki jam pinten dugi mriki? Rawuh dugi mriki wau jam 8 dalu. Panjenengan jam pinten Kang Mas? Kula wau magrib jam 6 dugi mriki. Alhamdulillah. Senajan Bapak Yoyok kali garwa niku ngasta dosen tapi piyayine disiplin. Wau nggih nderek upacara to? Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa sebagai contoh loh panjenengan kaya sapa to sing ora pirsa Mas Cahyo Kuntadi asmane Nguncoro menika keng garwa menika kanca berjuang dalem. Ngaten nggih. Wiwit taun pinten le berjuang kalih Bu Kesi? Wah, jaman riyen tasik bujangan kencling-kencling. Ngaten. Jaman riyen. Sumurmu gas iki lho. Oh nggih kesupen kula beto codot. Kesupen. Ngapunten nderek tetepangan nggih. Masa senajan tolo tanpa rupa kados mekaten nggih. Niki pelawak kondang. Ya aja ala tanpa rupa ngoten niku. Lah ya napa? Nyek ngoten niku. Ora apa-apa. Alah. Ngeten lho nun sewu. Jenengan lek ngelokke piyayi ngoten niku padha karo meremehkan Tuhan karena ini adalah ciptaan dari Tuhan. Mboten meremehkan Tuhan tapi kula wau mewakili penonton ngeten nyun sewu. Sing medal Pak Yoyok riyen dalange ganteng ra ilok-ilok putih kaya embuh. Bareng to niki medal sanding kula. Alah pelawake kaya oglek burgas ku lho. Oglek burgas. Ha iki apa sumur gas iki dienggo ngoglek. Berarti pasangane berarti pisan. Luar biasa. Sampean yo nderek anu karo nderek bagekne Pak Dalang. Endi mau dalange? Oh iki apa ndasku? Ndase kurang mriki nderek tetepangan. Kaya napa tasik dulur kalih bintang tamu pas teng Ponorogo wingi nika. Yayu Putri nika lho. Oh, Yayu. Yayu nika pun matek ketabrak Scoopy. Nggih. Insyaallah. Kula niki adike. Oh, adike. Nggih. Wong matur karo dalang tek kaya ayu-ayu dhewe terus ngenang ngene. Lho sing ape ngebur kono ku lho sapa? Piye to? Sampeyan ora pirsa to? Pak Dalang ki minangka presiden ning panggung iki. Ngerti. Awake dhewe kudu manut karo Bapak Dalang. Sopan santun kudu dingerteni senajan to Mas Yoyo iki masih muda. Kita tuh harus hormat seperti Bu Lurah juga begitu. Aja banding-bandingno karo Bu Lurah. Awakmu iki rumangsamu terus ayune ngungkuli Bu Lurah po. Awakmu ki nek ora macak roh dhewe aku. Nyapa? Kowe rasa buka wadi ning kene, aja ngisini-sini aku. Ngene kemayu ngene aku ning gone Mbak. Loh, aku mah diarani kembar lho karo Bu Lurah. Sapa sing ngarani? Lah nek sing ngarani kembar. Sing ngarani kembar ayo engko esuk do ning gone Mbak Lucy. Isuk-isuk Mbak Lucy engko wajah asline ra ketara. Piye? Ngoten niku. Ter ngangge daster ya. Nggih. Ketara. Wong ayu ki ora iso ngungkuli kaya panjenengane Bu Lurah. Ayumu ki wis alah entek. Bodine lho Bu Lurah nalika ngendikan karo Jumeneng bodine ngene. Kaya nawon kemit iki kaya nawon ndas ngene. Mantep gudhemu kuwi. Ya lagek roh daleme aku jan Mas Yoyo. Pripun Mbak Lu? Kula iso mlungur ra iso mingkem-mingkem jenenge dalem kok apike kaya ngono. Halah cagak kok gedine sak bokongku. Saka niku to. Jenenge saka ning kampung niku po. Alah iki rong bokongku rong tronton iki sampe gek iki unine ber Iki ya melu-melu kan. Rekake nggih melu-melu. Bangun joglo ya. Bangun joglo. Napa? Ning Bu Lurah iki cagake pira mbok hitung? 16. 16 Terus nggonamu pira cagake? 32. Sugih awakmu lho karo Bu Lurah berarti ya. Lah nyolong pethek no iki. Masyaallah 32. Nyolong pethek sugih. Aku ki nek kae ora perkara sugih. Cagake ya kaya Bu Lurah gede-gede. Cagake kae ora kaya Bu Lurah. Lah piye? Pring.
Lah tak kene lawang ngarep mau masyaallah Mas Yoyo mlebet niku pun ukir-ukiran pintu sampai kamar juga pintu ukir-ukiran apa kandel-kandel ngono lha omah ngarep ya bek ukir-ukiran ya arep mlebu nek raimu aja mbok kono nenek isin aku iya to kae ngarep omah ngono kok sombonge ra ilok-ilok ngenyek aku ya ngono padha wae sik sampean prisa daleme bulurah lak gumun to gumun kula dereng ngertos masjidipun Nun sewu menika langkung megah, langkung mewah, langkung indah. Lah, pedomane bulurah piye carane? Masjid harus lebih indah daripada rumahnya pribadi. Lah apa tanggo bulurah? Mergo ngerti ora? Ya napa? Bulurah kae wis percaya yang tergandung di Fatihah iya kana abudu wa iya kana nasta'in. Marang Gusti muja lan nyembah, marang Gusti nyuwun lan ndonga. Mulane bulurah sukses iku iso-iso kaya bulurah itu semangat ada Pak Utomo yang hebat. Mereka berdua untuk menuju ihdinas siratal mustaqim. Jalan yang lurus untuk semua warganya. Lek ngene iki jan benek. Aku gumet jolang lho. Kok iso ndalil panganane Pak Kirek ndalil. Mangan iwak kirek kandhake wong kono wingi tak kei semangkok ya dientek. Lah ora ngerti jare tak takoni mentok-mentok ngono. Ha wis tak rasani to. Niki lho, iki apa to Dik Jolang? Niki nuwun sewu rica-rica kambing balap. Oh, enak padahal asu lho, Mbak. Lah aku diblocokne lho aku, tenan. Lah tak pangan entuk 20 no. Kok enak ki asine apa to? Kambing balap. Kambing balap ki apa? Niku nuwun sewu asu Pak Dalang. Ya Allah, alhamdulillah kok enak. Mergo sehat. Nyun sewu nggih, nyun sewu sampean muni ngono kok ngendikane karo Pak Yoyok munine asu kok diparani nang aku nyapa? Arep ngelokne. Ora. Aja ngamukan. Wongku innallaha. Lah tapi ya tersinggung to aku wong jenengan ngendika karo Pak Yoyok muni aku iki nuwun sewu, Mbak. Aku iki nuwun sewu. Mataku kero. Oh, bae kancane gareng. Kaya jenengan iki ngendikane lho, iki lho. Rupane ning kene iki lho. Kurang dhuwur. Mata kira kok mbok kon panteng. Dadi nek umpamane Piyayi Putri iki nek ketok pasuryane apik, nadyan to mripatku ndiluk ning asline sing tak pirsani kan Giwang Bayu. Giwang nek jenengan sing agem iso gwedhi-gwedhi ning pantes. Giwang dito iki lho, Giwang iki. Oh, ndasku kurang munggah to. Iki dodo. Mulane Giwang kok nyemol. Ceng, yo ora. Rupane kok silit handal. Alah silit dandal. Wong rai ke nggo tandha mok iku lho si A, si B, si C. Rai nggo bedakno piyayine. Ning perkara wong lanang ki aja gengsi. Rai elek, rai ganteng. Manuke padha ae. Kok jurusane langsung tekan kono iki lho. Lah jenengan ngerti nika napa? Merpati to. Lah merpati mriki nek karo Solo sami mboten? Padha. Lah nek merpati mriki karo nggone Mbak Lucy Ponorogo sami mboten? Padha. Mulane wong urip iku aja lali sangkan parane. Lho, wong urip kudu parane kok rene iki lho. Bocah iki kak mau kok horor rek. Tak omong sangkan paran nek saka Gusti to munggah sangkan paran ngono. Lah Gusti apa langsung delodok dadi wong nek ra rono sik. Ngono lho edan ora. Lho, nggih ta mboten? Nggih bener. Mulane aja do penasaran rono-rono iki padha ora ana sing Malang. Nggih. Nggih Malang rene Blitar ya. Sik to aku ki jelasno wong urip kudu eling lan waspada. Nah iki kok hari kemerdekaan 17 Agustus. Sing Mas Mbak Cangik mau ngendika ana Serikat Dagang Islam nalika tahun 16 Oktober tahun 1905 kuwi didirikan di Solo. Mulane berangkat kemudian menjadi Serikat Dagang Islam. Kemudian London rejek langsung gawe sing jenenge Divide et Impera. Perpecahan. Lho, Mas yo rai kaya kamus ngene iki. Wo. Nek lek aku hormat tenan ngerti divide barang kaya. Lho. Kula niku nek trima piyayi iki sarjana. Iki dosen kabeh lho. Dosen yo lah. Ngene iki sing menang dagelan nek dosen. Nyatane yoga dosen rawani ngadeg. Lho, ditantang disepelekke lho.
Mulane karena kita jangan melihat penampilan, lihatlah hasil kinerjanya. Kena bulurah wis kadung ngendika lho. Iki nek aku kok umpama desaku kok lurahe kados bulurah ngene iki tak coblosi terus. Loh, sik kok coblos iki apa? Nalika nyalon niku lho kula pilih kula coblosi terus. Walah mesti pundi ya pas suryane bulurah sing mesti langsung tak pilih. Lah nek model ngene iki dadi lurah. Wo. Terus model ngene atuh. Ngenyek kowe ngenyek. Dolane ndi? Bojone Dolan rene. Akar alasane ngene ape jagong ring bulurah. Lah bulurahe mergo monggo. Lho, justru bulurah sing ngerti adab kasar, ngerti tatanan lho. Aja ngenyek lho karo wong wedok. Wong wedok senajan tok kasar, justru perempuan sing kasar lek muni tek itu tandanggane sengkut. Sing kandha Contoh bulurah sesuai ature Pak Dalang tadi. Persamaan gender, seorang perempuan bisa sederajat dengan seorang laki-laki. Contohnya bulurah gak kalah memimpin desa ngendi? Mojodelik. Mojodelik menjadi desa yang sangat maju dan luar biasa. Alah. Ning wong lanang mending ora kalah, ayo. Wong lanang ya ora kalah. Mas yo bulurah iki hebat, Mas yo wong wedok iku pinter, iki nek ora ana restu karo sing kakung ora iso. Tur wong wedok iki nek kesel ape obate apa to? Sing nggawa obat iku sing kakung. Obat apa? Lho. Obat apa? Kae nek wis ana ing panti busana Palereman, kula sayah Bapak. Ya wis. Ayo. Hubungannya karo obat apa? Yo gen relax. Kersane relax yang sehari 24 jam kaya UGD mikirno kemakmurane rakyat. Dat endi mau lusi? Ya to. Koncone semene gedine ora ro. Wong urip iku apa-apa wae ya iku mau kudu kaya bulurah. Aja lali sangkan parane biyen-biyene piye. Ngono kuwi. Jadi tegese piyai mriki niku luar biasa. Oh. Yang luar biasa juga masyarakat mriki. Juga karena pemimpinnya. apa? Pinter milih pimpinane seorang perempuan. Rata-rata wong wadon kuwi gemi, rata-rata wong wadon kuwi pinter ngecakne apa-apa. Iya tapi aja ngrawuk cangkem. Awit biyen siapa yang dapat menjebolkan benteng Portugis, Belanda dan lain-lain? Wong wedok. Kok iso? Lho wong wedok do maca ayu, gurine sine dunak tenggok kae. Kangkung blonjoran ngisore granat. Lho, Zaman penjajah ya. Iya, wong lanang e granat ora iso mbledhos bedil sik. Mulane wong wedok iki ampuh saya mengakui. Iya. Tanpa ada pembimbing dari kaum lelaki atau bapak-bapak dan suami dan pemuda tidak akan menjadi ampuh. Mulane eling sangkan parane. Di balik wanita yang hebat ada suami yang luar biasa. Dadi Yo iki lho. Iya. Kat mau kudu rono tak. Dadi intine tetep gotong royong. Sing lanang gotong sing wedok, Sik to balenan omonganmu, gotong royong. Kok sing lanang gendong sing wedok, sing wedok gotong sing lanang, piye to maksude? Sing lanang sing wedok gotong-gotongan piye to? Piye to maksudmu? Jelasno angel aku wis kadung muni. Lelaki dan perempuan harus bersatu padu seiring sejalan. Lah kuwi lah memberi support. Nek wong wedok dadi lurah, wong wedok dadi pegawai apapun nek saya tetep butuhno kaum lelaki utawa bojo. Ya padha wae, lek sing ngasta sing kakung ya tetep butuhne garwane. Ya ngono ku ya ana sing garwane kono-kono ku ya ana. Dadi kuwi lek nyontoni rapi meneh. Rapi piye to? Nyatane iki garwa-garwane iki ning dalem ning kene memberi inspirasi hiburan supaya ora penat. Iki garwane sapa iki? Lho. Ini garwane sapa? Garwane wong. Ayo. Garwamu apa piye? Lho, garwane wong-wong, Pak. Ayo, Li. Alah kok api men bojone jolang kaya ngene. 17 Agustus yayake kudu lurus. Nah, apa? Angger sing ketok maju. Yayake apa to yayake? Lungguh. Paling ndak, paling apa paling lenggah. Ayo sing lurus. Aku yo ora mudeng basane kok. Sing lurus. Ayo sebelah bukesi rontok mundur. Kok gede men to? Rene lho. Piye karep-karep bariske ngono ya? Apa tak bariske ora iso lurus, ana sing rene, ora enak. Jadi, lho mulane kenapa sekarang itu dengan
kandungan arti merah putih merah putih merah berani putih itu suci nek cara dusule lho balik kene nek lah rono nek iku entuk ta ora wong pancen wong urip ya asale kok ngisor ora ana wong urip kon dhuwur kuwi wong urip ngono mesti dadak diduding ngono kuwi lho ora asal ora isin lah apa wis dimik cah papat nek isin kabine tekan diti wong kaya perawan gayane dandane lha njikok cemiti lha ngono ku ndak sing ape nyekel sapa langsung tulisi selawe nyekel ngono hei kowe penghinaan murah men iso selawe lho lha pinten ta umume pinten yang jelas nih masa aku selawe sampean yo ini wanita lho nggih nuwun sewu kula jenengan terlahir dari rahim seorang wanita kok iso ngregani ngono iso selawe lho pinten to paling ora yo 17,5 lah jare malah saya murah ya dalange yo ketoke hobi pambene ora sik tak selani sik nggih monggo niki mangke Mbak Lucy kang nembang nah sing jenggleng iki Mas Julang oke siap pengirim dari warga masyarakat Mojodelik kirim salam buat Bu Kades Ibu Hajah Yuntik Rahayu semoga sukses selalu amin berkah panjang umur diberikan kelancaran usahanya diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala nyuwun tembang Caping Gunung oh teng mriki niku fardhu ain apa kuwi wajib Caping Gunung kuwi kok iso kok dalang utawa yoga ning kene ora iso caping gunung berarti belum senior. Mangsamu. Kene iki ape golek apa-apa komplit. Apa? Lho kene nek niat ora ana listrik ora susah piyayi kene. Obor gas pirang-pirang. Oh iya. Khusus awakmu kok bengi ra oleh kondur ya. Masak. Lah ngapa? Wong diweling karo bulurah. Anu piye bulurah? Liyane iki gak penting wis kondur gak ora ngendikan piye. Saka tresnane karo Mas Julang. Lah iya dah. Saka Ngendikane piye bulurah mau. Sesuk wis do kondur pamit tak sangoni pisan Mbak Lucy wis lunas. Perkara Mas Julang wis spesial aja oleh kondur. Ngendikane bulurah kene ya. Arti cemplungne ngono lho Mas. Tapi Bapak Dalang luar biasa saya berkali-kali sowan ke Bojonegoro dan Bojonegoro itu penonton wayang yang nambuan luar biasa tepuk tangan untuk Piyai Bojonegoro wis gak tahu sepi lek pirsa Mbak Lucy muni nambuan kono keplok-keplok takon ana nambuan iku apa lho ngerti lho Piyai kene cerdas lho lek nyatane nomor 1 se-Jawa Timur ya nyatane mbake sing kudungan ireng nambuan iki apa le tiwas keplok-keplok ya padha ae kowe nerae basa sing ngene-ngene mang Mbah Putri ya ora mudeng. Mbah Putri. Kuwi ya apa to le kaya tak aku kae. Kae wis lali kok ya. Mau yo ngentekno. Caping Gunung Mbak Lucy jenengan sing nembang sing jenggleng Kang Julang. Nggih. Pas kuwi. Nanti juga ada niki putra daerah. Nggih. Pun asring derek dalang pundi-pundi. Dik Jenita. Siap. Nggih. Sik tok. Lho, jenggleng. Ya dikasih jarak semono kecedeken ora. Nyun sewu kok iki wujude iki kaya ngene iki tapi kok birahine gedhe. Lah, sumpah sene omah HP iki. Bojomu ndelok streaming lho. Oh, bojomu ndelok streaming lho. HP-ne pun gak kena nggo ndelok streaming, mau katut kekumbah. Nyuwun sewu Mas kaya ora pirsa to lek garwamu Cina. Ayu banget putih iki lho nggih guman lho biyen oleh joleng apa mendem aku kok gelem bojone Cina putih banget bojomu. Sik. Kae mone kan ana cah bintu. Iya. Wireng ngono eli angger wong do nyanyi terus tak glandang mengguri tak dusi ning pom. Lho lah kok ketok resik bar sak sabune kok resik awake putih kaya Bukesi. Akhirnya terus tak nggo dhewe. Ayo didusi. Heeh. Walat karo bojomu. Anjar sekar ae. Kene wong ki riwayat nek kene punya cerita saya juga punya riwayat. Iya. Ya. Neno. Ya Mbak Lucy. Ngapunten niki radio waduk. Kenapa-napa. Sik turung. Ditato gambar wineh. Wineh mbahmu. Lah iki oyote. Kecenanangan ora Kaya bulan. ngono to. Sabar bengi. Medelan 50 iku kudu tenanan ya.
Piye jenglengane Mbak Lucy wi? Piye, Mbak? Piye? Belum krasa. Oh, kok ora krasa. Lah piye wong 5 bareng? Yo remuk ngawur ae ora. Ning ajake ancene dhek niku mboten ikhlas lek kalih kula niku. Ikhlas, aku sumpah. Aku wis ngerti seleramu dudu aku. Aku ku ikhlas sumpah lho. Lho, ora apa-apa lho lek pomo kowe diunek-unek ning kene iki sajake kat mau plegentuk-plegentuk pengen karo Birgita, pengen karo si gendok sing cilik kae kat mau lho duleki aku ae. Sing niki Sindene Pak Sing Yoyo niki, Pak. ayu. Sing niki sekilo pinten to, Pak? Padake buah ya ora. Nek tak tuku kabeh ora entek, wong aku butuh mok sithik wae. Ora. Endi mau lho. Wah. Keri. Kek. Ora pareng kuwi Lah, sing sinden petingane Pak Yoyo. Lek kuwi ngalih engko rubuh pangkunge. Lho, sinden bakune Pak Yoyo ora pareng nggih jimat. Iki diajeng iki lek nyinden sing klasik-klasik ora pareng jumeneng. Oh, pantesan roh aku kok langsung kul wah kata omong sama. Lah trek kowe bangsane Kayak orang blas demit ya. saitane lho. Lah ngersane iki lho sing Tak iki. didoi cahayu. Cahayu banget tak didoi. Sing ndi? Nanti mripate yo ora kira milih dhewe lho, Pak. Ora kok mesti ngokon aku dhewe. Gumek. Ayo Nduk, iki njajali lho sing urung tau dimik wong. Sik Wah, tok. kleru kowe. Sebagai seorang lelaki. Ngapusan. Engko diujak nek. Sebagai seorang lelaki ki piye carane perempuan ben tertarik karo sampean sing gentle ngono lho. Nah, dodone buka. Dodone buka jumlah ngono. Buka. Nah, rada mendak. Mendak. Terus cedaki, dicedaki. Mendak neh. Nah, mendak siji, mendak loro, nyewu. Nah, Alah, kok malah kaya wong bancaki wong tinggal. Kene nok. Ini. Jumeneng. Hes. Yo ngalah nyawang iki kaya ndelok. Aku mbiyen yo ngono kuwi lho. Alah, Zaman prawanku karo Bu Kesi. Ayu ngene. Ih, Awakmu yo lencir cilik. kuning. Lencir kuning kaya iki persis ayu ngene. Ayu. Telek. Om Jolang bagaimana kabarnya? jajal, itu semangat Baik. ora lek ngejeleng iki semangat ora jajal. Iya. Iya. Beda ora karo njegleng Mbak Lucy. Ayo. Ya, Nduk. Dari mana ini? Yen ngene lho. Yen. Alah rasa mbok wurui. Sedih. Ya. Sia-sia. Yen memajang ya. Kudu kemayu ngono Ijo, ya Om Jarene ya. wong lanang kudu duweni sifat adil. Iya iya engko tak adili. Aja sia-sia karo bojo pertama. Oh iya. Bojo tuwa kuwi keloro-loro bibit kawite wong loro. Iya. Asal usule. Nah. Kudu tetep ditresnani. Eling. Aja. Nah, iki lho. Iki jenenge sinden abab naga ya. Nek ababku gimana Om Jolang? Awakmu aja nek kok abab ngentut ae api kok. Makasih Om Jolang. Entot ambene duren kok ya. Ayo Bir, ben marem Kang Jolang Bir. Karo aku, Wis iso kono. gelem nek karo ping pisan. Kono ben sak omong-omonge nek jengleng awakmu iku kudu perlu ekstra tenanan, hati-hati. Soalnya bojono mi kudu diawet-awet ya Nek ta? jengleng awakmu memang kudu hati-hati lah kae ora. Masa jegleng aku rene tak endrem. Ora ning sebagai seorang suami yo kudu adil. Ayo. Jengleng iki genti yang mbok sepuh sih. Ayo. Semangate beda apa ora? Nek kono ki gampang nek jengleng awakmu kudu hati-hati, kudu waspada mergone bojo nomor loro nek kae kolatar kowe masuk.
Kaya apa ae sambung paralon piye. Maksude iki ketinggal ngono, ketinggal. Piyayine kan gedhe dhuwur maksude king latar oh kae Mbak Lucy. Ngono. Ngono kuwi jenenge ngenyek wong wadon. Ngenyek piye wong ki lho. Lah kuwi kok latar wis masuk ngono kuwi. Padha karo lek wis tuwek iki ra penak. Ngene. Jelasno omonganmu tak ndelep nek tak. Kudune ndas iki Oh, kok. aku ndek bojo kowe tak pakakne wedhus. Ngerti wedhus apa ora? Roh, Wedhus lanang. nyapa? Pengen roh modele. Ya genten kono tak jengkleng cemburunan andani mulane aja ngenyak wong elek-elekne lho. Ngerti dhewe. Ya Kembang. Ya, Pak. kembak sik ya nduk iki kok. Iya, Kok nek wis turu awake dhewe. Iya, siap. Alon ae. Ya, alah. Lah iki kok wis gogrok iki nduk. Tulung kerok ana. Angger ngene iki dilukas turu. Aja sia-sia. Ora wong asal usule kok kono kok. Engko jam 2 terno aku ya, Mak. Iya, piye dipateni? Ning jedhe. Ngono kuwi marai nyontoni gak apik karo bapak-bapak. Lampune dipateni nek ape tindak supaya ngirit setrum. Jelasno. Nah, oh. Sik. Ya. Wis kaya ape nyemplung sumur gas iki ya. Aja banter. Alah, kudu nguyuh. Iki wis tak omongi to. Angger-angger wong-wong wis ka omah iki wis tak omongi kudu rangkepan. Kok iso blugrak kabeh mang piye to, Pak? Ki mau mangan apa to ambune solar iki. Wong ra ati-ati. Terontok kabeh gek wis panen pisan. Aduh. Gemes aku wong ra ati-ati. Piyai putri ki ati-ati. Iya. Kok Mbak Nom lho sak semburu Mbak Nom. Oh, Iya, iya, yuk. kita nanti berdansa ya. Saya anu. Pak. Alah. Aku ki nek ape wayah kene awakmu berdoa wae. Tulung kerono. Engko kerokan ora usah nganggo duit, nganggo untuku wis rantas lho. Iya. Ya lho. Pak. Kula kon Dansa. yo alah. Ora sak dansane lek ora gelem. Dongakno aku muga-muga kuat yo. Iya. Nggih, Mas. Ayo. Alah sik. Ngono neh angger-angger. Kaya nelak-nelek ae. Sabar. Padane mosok bojo tuwek mentret. Gak ngerti kok. Ayo. Terima. Ya wis ayo. Dansa. Kayak kemau. Tung tak yuk. Oh, sing kono ikhlas. Aku digeret kon mrene. Iya, berarti adis diikhlasne karo. Ya wis lek ngono aku tak mulih. Masyaallah. Aku ora sudi dadi bojomu. Ora sih. Kaya njujung drem ae ora. Masyaallah, aku ya pengen masyaallah. Aku ya ora gendang aku. Mbok wae mesake ya. Aku ya pengen masyaallah, aku ya pengen. Kowe kur ndang mbok mamaku ora lilo aku. Tak mulih nek kono rangga. Langsung. Ora lilo. Bojo cemplung ning sumur lho. Rono lho. Maksudnya Ngangkat kene ati bahagia, barang wayah ngangkat iki bahaya. Musibah. Wong mbekno. wong ora gelem telateni lho. Sakjane aku bobotku ya padha bir kitane.
Iya. Bergita iki paling pira kur 55 Mbak Bergita kuwi. Bergita 37. Awakmu ki pira? Selawe. Selawe. Iku kabeh apa iku tok? Bandule 85. Wong tau. Ning kantor ditimbang trimo di deleh ngene sithik 52. Mbok Pak Genti, ayo Mbak Lucy Genti. Ayo Mbok Wek. Ayo lho. Iya, malah aku sing ketok tuwek. Oh, padha tuwek. Ngono lek gontok-gontor wong ayu mripate ora iso bersahabat kok ya. Aku agek baru ulang tahun mbok amuki ae. Ndang. Dak dansa terus awakmu ki kok Iya, iya, ngajak apa ayo manut. Panas. Udan. Heh. Dosen lho. Waduh, sapa? Lho, wong panas udan ora ditabuhi kok malah don ningali. Ning carane sampean ngendika ke ya ora kaya ngono kuwi. Piye? Kok pentilang-pentiling nyuwun sewu Kang Mas. Oh. Panjenengan tabuhi. Kurang. Lah piye? Nuwun sewu Kang Mas panjenengan tabuhi. Carane piye? Ngene panas udan ning tak gentu jreng dang tak gentu jreng aja lali sangan parane dang tak gentu jreng Ngono gampange kaya ngono. Paham. Nggih. Ya, Mbak. Panas. Udan. Gak bener kaya elekmu ngomong mau. jreng iki aja nganggo tutuk tutuke gong dicekeli lagek jreng nggih oh alah Sing cetha to Mas Jolang. ketoke roh aku kok kaya roh grahana to Mas Ayo buta ijo. tok endi mau lusi angger-angger ndasku muntir dhewe kon Panas. Udan. patek konsen dang tak gentung tutuke cekeli jreng langsung ditelendas tok Kuwi anarkis lek kuwi. Ora nesu lek kuwi. Ora. Dagelan ki mboten parang jugetan nggih. Biasane lek dagelane gampang mutungan kuwi stroke. jenenge dagelan iki ya wong ya duwe Nesu. mangkel ya duwe ngapura ya duwe semangat kadang ya duwe kesel lah wong dang tak gentuk iki gamelan sejarah lho Waduh. sejarah kawit biyen sapa to sing kagungan sing tumbas ki sapa ra mau wis ngerti to dituthuk dang tak gentung jreng tabohke siji Oh, taboke siji-siji cok. Ngono angel men. Ya Pak Lucy. Angel mentok. ya sak nada Panas. Udan. sik Lah, Mas kok nun sewu kleru terus Mas aku. nun sewu sampean iki nabuhi dagelan tak goleki bocah dicolong gendruwo Lah jare kon siji-siji wis siji-siji lho iki siji-siji ketibane iki maksude pentunge iki siji-siji tutuke siji-siji bareng jreng jajal iki gendere nadane sak pira hayalah sholat Wong iki nduk nada wis kuwi lho. sok Winong lek guyu sampai histeris lho. Sajake kok yo. ye kowe pengen meteng Kok langsungan ya. nek umpamane ngono listrik pateni kan dadi peteng to wong sak donya listrik mati ora bingung ming piyayi kene tok Nyapa Kok iso? wong sak donya anggere listrik mati golek lilin kene iki tetep padang kono ku 24 jam ora matek panas udan. asik
Rasa pengingisan. Sik to gak ngono sing genah kok nek ngemu ngabani Caca gak mudeng lho engko. Lho, angger wis ngene iki nadane jenengan pas, sing nabuh ya pas. Mulane kodene ngene. Panas udan, udan panas saling-aling capek gunung. Bener toh? Kompak toh? Bener ta? Caca koyo duwe dendam pribadi karo pian iku. Ngene, Bro. Coba koreksi diri kamu. Coba. Nek wis ketoke do wegah mulya. Wong Kuwi rene sing ngejak aku nimbali bulurah sing Nah, ndung iya. awakmu ora. yoga-yoga ini memang luar biasa. Nggih. Delok sing ngendang aduh. Hei, iki piye bluro lho iki, aja aneh lho. Ape mbloro, ape jepon, ape jiken sak piturute kae ya wong. Oh iya. Tapi iki dosen lho ning gone isi Surakarta iki. Dosen lho masamu aku pira kono S pira? S1, S2. S2. Aku S6. Lah, Apa S6 akeh men? apa? SD. 1 2 3 4 5 6. Kono S1. Iki nek ketok S pilek iki. Jajal Birgita mesti apik lek iki lek. Ah, nek iki lho manis, Mas. Nadian. Nadia. Kur lho. Ah ngene ku cerai ngono. Sing putri kon kondur sik. Iku kancaku Facebook iku. Nggih, pundi Pak Carik mboten kersa? Anu Pak Carik Pak Carik tam tuduhan kali siapa gendok niki putra daerah. putra Eh. daerah. Dek, sinten asmane Dek Jenita. Jenita. Ini Jenita. adalah sumbangan dari Iya. teman-teman WMC yang dipandikannya Yes. oleh Mas Karno. Wah, Nggih, iya. nggih. Matur Iya, nuwun Mas Karno, WMC. CS. Nggih. Ya, Ini Nduk. Ya, putra Jen. daerah diketinggalke riyen nggih. Nggih no. Gendut nggih, no. Jenita. Nggih, nggih. Ya, Nggih, Pak, kaya apa? Nggih. sepoti monggo, mboten nggih, monggo. Modele pasrah ngono. Pasrah Nggih. lho. Lah yoga iki Biasane yo gak ngono lho. aku ku lho ngerti yoga ngendi-ngendi ku ora kaya nek yogane Mas Cahyo Kuntadi. Piye? Piyayine ketoke semeringah bangga tur gembira. Oh, masih energi gitu. Iya, sapa sing mengaras-arasen ora ana ketoke udah mau saksek ngono to. Iki ketoke besuh tenan sing ngendangi Mas yo meneng tapi lho. Nggih, nggih. Oleh Pak Jolang, anakku Pak Jolang. Iku lho, Mbak Jenita pun jumeneng Pak Jolang. Cantik. Kandhanono awakmu ki anak didike sapa? Kandhanono ben do pirsa. Kan kula putrane jenengan to. Lho, ngerti Mas. Pak kaya gemuk niku pripun? Kan bapake kula namine Budi dan iki Mbak Budi. Ya, Oh, kanca nggih. seperjuangan. Bapakmu jenenge Budi iki Buluk. Ah, iya. Nggih. Nesu. Pilihan Nduk apa Nduk antarane podang kuning apa gubuk asmara? Podang kuning, Apa? Mbak. Podang kuning. Nggih. Ya, nggih. Putra daerah. Nggih. Enggak, nuwun sewu sik. Ayo, nggih. Nggih. Mboten ah, nggih. Nggih. Zen, coba kaya apa? Pengen ngerti suarane aku. Jenita. Nggih. Nadian wujud temung peksi. Wah. Sing kok eneh. Ayo. Iki kok kaya adine Tuti. Iso. Jenenge cengkok jeglong ngene iki lho. Nano. Ya. Alon-alon. Halus manis termerak hati. Mas yo pinter nyinden sok aja kepengin duwe garwa dalang. Lenten apa, Pak? Dalang kae nek nuju ra tanggapan bingung pe mbayar listrik kae ora tanggung jawab. Ya aja fitnah lho Kok wis. iso? Ora fitnah. Ke tanggaku ana, Pak iki sesuk anakmu mlebu SMA danane ngendi urung duwe duit ngene kuwi malah ora nyapo-nyapo Nduk, Zen, Zen. Nggih. Sok pamane entuk jodoh, aja pisan-pisan rabi karo dagelan.
Nenten apa niku? Mergo dagelan ki nun sewu lek mati niku nun sewu awake kabeh pancen ning swarga ning cangkeme ning neraka Dik. Aku ning neraka lah ora apa-apa. Engko nek ngantek dalange ning swarga, ape nyumet rokok nyileh geni tak tapuki. Anggo kok kene wisan. Saurunge ngeteri geni kowe wis molat-molat melat-melat kok ya. Neraka nggonane kok. Nduk. Kono didangu apa Iya, kono? Cahayu. Dalam Kamu masih SMA. Jangan ngombene urea kok. Mene gedine. Malah pupuk iki lho rumasane lho. SMP kelas berapa? kelas kali. Masya Allah, kelas loro lho ya. Jenita lho kelas loro pinter nyindir ora kaya anakmu. Iya, piye anakku, Setahun Teh? ngidoni pake. Iso. Awakmu mbiyen kelas loro ya dadi gali ngono yo awakmu. Saya dadi sinden pinter. Iya Jen. Sing pinter nduk, ilmu angele yen durung ketemu tapi nek wis ketemu iso dadi pepadange urip dalane rejeki. Amin. Goleki Golek isi podang jenar Nyorong hati-hati banget iki. tenan. Hati-hati. Dadi A I U E artikulasinya kalimat itu tenan. Jelas. Niki wah ibumu kayak ayu lho nduk ibumu. dan jenengan apa ngertos? Aku mau ketemu bumu kula ibuke Jenita terus sing siji kula bapake Jenita ibumu ayune mbok kok bapakmu biasa to nduk. Duh, kok ngece to Pak? Ya Allah. Ya ora maksude biasa serawung dadi salaman ki ora atak. Yo ngalah wong urip. Ngatiku Sing bedhek kae jek legan nek awakmu menawa cocok. Saya SMP lho iki aja ditawak-tawak. kula tasik cilik lah. Lu SMP ki aku apa nawani rabi to ora tetepangan seduluran. Nggih. Kok jek legan. Lah ki seduluran ambek sing ngendang wo. Pawon burap-burap lho. Kok akraben to karo Jenita? Ki piye? Iya sing kirang ki ya jek cilik. Iku ora cilik terai lahire ketiga kok Mas. Pas panas kentang-kentang ya. Arep boloke kecentret. Ora.